esuk awan monggo ingkang sampun pikantuk sampur pahormatan nggih setunggal boko suci jingkar saking sasana palenggahan tumuju sasana langan besan sinangan kanca-kanca sekar laras monggo monggo ingkang sampun pikantuk sampur pahormatan pisan malih ingkang sampun pikantuk sampur pahormatan monggo enggal ya saking sasana palenggahan tumuju sasana langan besan sinangan kanca-kanca paguyuban sekar laras slirane ora bakal atiku keki wong liyan yen si podangan dudut ati kepranan ora mandang atiku tansaya datra tak sranani sun pikat pulute bandha Kan
sliramu isih ngudi ilmu jan-jane atiku kaya diiris yen kelingan sliramu sing ireng manis pacitan mentiun saksi tresnaku enggal bali wong bagus kowe tak tunggu pacitan mentiun lewat selaung tak upengi tanpa duwe rasa getun ya mangkono tresnaku ra munggah mudhun ora kaya dalan pacitan metiun pacitan metiun lewat Josari ninggal janji nganti tekane saiki ya mangkono ayo bareng memuji mugi-mugi Gusti tansah ngijabahi pacitan mentiun lewat selaung tak upengi tanpa duwe rasa getun ya mangkono tresnaku ra munggah mudhun ora kaya dalan pacitan selaung pacitan metiun lewat Josari ninggal janji nganti tekane saiki ayo kabeh padha bareng memuji mugi-mugi Gusti Allah ngijabahi. Ini potongan di Sepanuwun dan tembange pacitan medion lewat ngendi no